yen ngandika magawe Branta Kekukek sak dulita mel tak kira daya ngeteri berkat mboten pangling penemban Durna wilujeng rawuhipun sang tapa gandhak blegucuk suaru gembel Somorante hawela ya Semar Badrana ya slamet tekaku lering sambikala aku ngaturake pamujiku katur ya Semar. Nggih kula tampi. Rekayana Patih, Ndara Patih kula ngaturaken bekti kula kunju. Iya Semar ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Semar. Nggih kula pundhinga jimat paripih. Janur gunung kadingaren. Priyagung negari Ngastina kok rawuh teng Karang Kadempel. Menika wonten menapa, Den? Marang kula cemadung dawuh ing abdipun Semar nedya ngangelungaken jangga nilingaken Karna. Iki ngene ya Semar. Ingin sepisan mramtakun ning Karang Kadempel kuwi tilik uripe Panakawan. Klebu kowe, anakmu Gareng, Petruk kelawan Bagong. Jan nyatane nadyan kowe kuwi Panakawaning para Pandhawa, kowe manan Panakawaning negara Ngamarta. Nang ora ketang sithik nggonmu tepung karo aku kuwi ora mung sedina rong dina nanging wis tetaunan Semar. Nggih. Mula ora ana aneh yen to aku duwe rasa migatekake lawan uripmu sak anak-anakmu. Wah, matur nuwun Mremban, matur nuwun. Ndadosaken bombong raos sing manah kula. Dene sak banjure prataku ning Karang Kadempel iki ora kesaka karepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana. Ing wigatine supaya sowan ning Karang Kadempel. Nah, kowe tak critani ya Semar. Wis ana 3 sasi iki negara Ngastina ketaman Prahara. Negara Ngastina ketaman Plegebluk. Negara Ngastina ketaman Ruhara. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Akeh para kawula ingkang padha nandhang roga. Lan kowe tak kandhani ya Semar. Tetanduran, tetanenan padha lesah, blasah kaya babatan pacing ora iso tukel. Tetanduran ora iso tukul ngrembaka wekasan larang sandang lan larang pangan. Mula ora aneh yen ta tumrap negara Ngastina kuwi ketaman lelara ingkang gegirisi. Nggih. Mangka wis ora kurang-kurang nggonku ngrawuhake para brahmana sing para resi. Pripun to Kakang Durna? Kula rada memeng supaya nambah rengkaning praja nanging gagar wigar tenantuk karya. Mula nalika semana aku tumuli manekung marang ngersaning para Jawata lan entuk sasmitaning dewa, sasmitaning gaib. Ingkang dumeling ana ing Karna. Ming swara tok. Lajeng swantenipun menika menapa? Ngene. Durna. Yen kowe dipasrahi kalawan Duryudana supaya gawe waliyaning negara Ngastina kuwi gampang. Waton Ngastina kuwi dirawuhi menungsa suci. Sang Pamong Agung ya kuwi pamonging para Pandhawa. Sang Hyang Ismaya ing mapan kanggo pawadan sing werna-werna. Ming sedhela kok Semar. Ming saknya nyuk. Ming saknyuk teka nang negara Ngastina, tumuli mengko nek Ngastina ki sirep. Kosike to. Mbok sing duta ngrampungi karya. Ora mung duta kok nanging duta ngrampungi karya. Dadi yen kowe ora gelem tak bayar marang negara Ngastina, apa nglakon aku kudu nganggo cara sing kasar Semar. Nek kowe ora iso diremplas nganggo sing halus. Kepesa kowe nganggo tak cara kanthi sing kasar. Tegese kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak jiat. Aku ora bakal wedi karo kowe. Najan kowe didup dening anak-anakmu, ning aku ora bakal mundur sejangkah, ora bakal mundur. Mergo aku wedi karo anak-anakmu. Aku bakal cepatani karo kowe lan nyembadani karo kowe. Nek perlu aku mentolo karo anak-anakmu, Nala Gareng, Petruk, Bagong nek arep
mbelani karo bapane. Aku sing bakal mentolo karo kowe. Engko nek anakmu tekan ning pati, mung kari mboyong kowe Semar. Kuwi munggo sing dadi apa jeneng kuwi? Kesaguaning Begawan Durna. Wis ngono wae. Nek kowe ora gelem tumuli sowan ana ing negara Ngastina, nek kowe tak jiat anakmu mbelani, anakmu ingkang tak korbanke Semar. Ing kagiat risang kapirang nangkul kinempet kempet dosang reknaning bawana. Oh penemban nek sampean ngendika kaya ngoten pancen niate Petruk ajeng belani karo bapak ning sampean wis ngendika nek anak-anakmu belani karo bapakne anak-anakmu bakal sembadani sani ngeten. Gandeng sampean wis gawe perkara wis nantang karo anak-anak Semar, kula sing gawe sayembara. Lho, war gawe sayembara apa Petruk? Sapa sing iso cilik dene ngungkuli kadigdaning nala garing Petruk Bagong, bapak Mang Boyong. Ning nek sampean ora iso ngalahke anak-anake Semar, Taunana Windanana, sampean ora bakal boyong bapak Semar. Oh, kandhak blak utus walu kembal Semarante, abela. Ya ngono kok nantang karo Begawan Durna. Mboten perkara nantang ning kula nuruti apa sing dikarepe Begawan Durna. Metu Jawa, arah kekan gunung sing tanpa kunaya. Kaya apa aku sing bakal tekan ning Pak. Sukalima sing rawuh mriki niate ajeng boyong kula ning kura mboten purun terus diwangsuli kalih Petruk dadi regejegan iki mengke bakal dadi ajanging pasulayan. Truk pripun Den? Ora sawedi nek pancen kowe mbelani karo bapakmu ngene ana nesuning Sata Kurawa aku tanggung jawab. Matur sembah nuwun. Ya mung gumunku biasane sing sok kloak-kloak kuwi Bagong kok iki kaya lesu lesah ora duwe kekuatan. Bapakne arep diboyong ning Ngastina barang tanpa duwe karekat mbelani karo bapakne. Kowe kok dengaran meneng wae, Gong. Aku wis terlalu terkenal. Dadi aku gawe kesempatan karo kowe karo Petruk iki men iso ngembari karo aku. Nah aku sing eksis terus. Nah aku sing ketok terus, lha mar ketok sowan. Wah iya, Petruk ya ora ketok sok kapan. Wis aku gawe kesempatan karo kowe, mula kowe do matur nuwun karo aku. Oh iya. Ayah. Ning rayo temandang bilani bapak. Ah mesti nek nggon temandang bilani bapak iki mesti rasa kuwatir, aku mesti metu. Bilani bapak. Wis Pak, bapak lenggah sing prayoga Kurawa men ditandangi anak-anak dibantu karo Ndarantasena. Wis kek. Sampeyan lenggah sing kepenak. Kula tak undurke. Mengke nek kula pun mundur sampeyan piyai tiga mlumpuk nggih. Lho. Areng apa? Kula ajeng enten atur sing kula kunjahaken ndara-ndara kula Ndarantasena, Ndarantarja, Ndarakarkaca. Ya, aku manut pun bubar dinten menika. Ayo reng metu reng ya. Ya Gong metu ya Gong. Ya, ini ora iso sakal aku nek metu ki. Saiki metu njaba methuke kula. Oke, siap ya.
kaca tinon mapak karkosoto Takapira Kresna parta maneher saktinira Ki Atutkaca Siwa Kartomarma inggih Damyak-damyak lampahing Parasata Kurawa wonten ing Karang Kadempel wanter ngendikaning Bapa Penemban Durna yen to Kakang Semar ora keduga kaboyong marang negara Ngastina mongko yen negara Ngastina ora kelenggan Kakang Semar kawulane saya akeh kang padha tekaning pati merga kasempya ing pegebluk temandu ana negara Ngastina Kyai Semar nembe wonten kewajiban mila mangke menawi sampun purna kewajiban badhe kula sowanaken wonten negari Ngastina ora kudu saiki mboten saged yen ngono apa aku kudu ngruda paripeksa menawi Siwa Kartomarma kedah mekaten nuwun pamunten paripaksa kula ingkang ngunduraken Parasata Kurawa lho wani karaos ingkang kula ajri menapanipun Siwa Papang sinengkang walik sandang walikat godhek kok simbar coco Wang malang mentis nyonggang sir wani karo wakmu ingkang kula ajri menapa lena manuk tebak danemene marganing patimu menawi wonten kirang tata krapi kula nyuwun pamunten Siwa Kartomarma Panggawa Kurawa ganep 100 niku nek cuwan utawa teka Tengarang Kadempel mboyong Kakang Semar monggo sampeyan dadak sumbar sing werna-werna
niku nek ajeng menang karo anak-anak Pandhawa sing mbelani kalih Semar niku ibarate kaya dene ngoyahi segara. Mboten ajeng nglakon. Apa? Ora pisan ora pindho mesti Kurawa kalah gede pate. Mboten ming pisan pindho. Wong salwangsul Kurawa niku mesti kalah. Lah terus kula kudu pripun? Wangsul riyin golek wektu sing pas supaya iso mboyong kalih Semar teng negara Ngastina. Nek perlu aja nganti konangan anak-anake utawa anak-anak Pandhawa. Kados mboten saniki, mboten saniki. Njing napa? Akhir bulan. Oh, isih suwe banget mundur yen Kakang Dono mundur yen. Sukma sinukmaya winayo ing sepi sumimban telenging kalbu ana apa Siwa Semar Siwa Semar ning apa? Kula wau pun matur lho. Kula niku janjane dadi lantaran tumedhaki kanugrahan. Saniki kula tak takon. Sampeyan seneng mboten nek Wahyu niku sing nampa Pandhawa? Wong tuwa sampeyan mestine aku seneng. Syarate wonten 3. Syarate apa? Wahyu niku bakal kababar mancing angganipun para Pandhawa nek sampeyan iso ngaturke pusaka 3. 1 Pustaka Jamus Klimasada, angka 2 Senjata Cakra. Angka 3 Kyai Alugara. Pun niku kula pasrahke sampeyan mangdum. Pun kula ajeng mangan jenang sungsum. Iya kan? Aku tak suwane negara Ndrawati nyuwun Jata Cakra. Kakang Antarja, aku tak suwane Wadukara nyuwun Kyai Alugara. Nek ngono, Pustaka Jamus Klimasada aku sing bakal nyuwun marang ngersaning para punden Pandhawa. Yen ngono ayo didum supaya enggal kalaksanan penjanganing Kyai Semar. Yo budal dina iki sewang-sewangan laku, Kang. Iya, Dimas.
Iki gara-gara to. Heeh. Iki wayang Climen dipundhut dening sapa? Tawacane sike ya ning sadurunge neruske utawa dilanjut nggone gegojekan. Aya wigati. Heeh. Saka Bapak Juwardi bin Pono Sumarjo. Saka ngendi? Palar Klaten. Saka Klaten malahin. Heeh. Direktur PT Kasa Prima Indonesia utawi panjenengan minangka dadi kontraktor. Wah, ngono ta? Heeh. Bapak Juwardi bin Pono Sumarjo minangka kontraktor lengganing Palar Klaten. Bener. Omong anak putu buyut. Tidak lupa pula mempersembahkan wayang Climen untuk penggemar wayang kulit, penggemar awake dhewe sak utamane. Wah, matur sembah nuwun Pak Juwardi. Sing wis kepareng nimbali wayang Climen bengi iki tanggal 26 ya, Tru? 26 Juli. Iya. Wis arep akhir bulan ya? Wis. Mula semangat to, Gong. Wis arep akhir bulan semangat to, semangat to. Aku oleh ra semangat ki mergo dadak do didum. Oh. Karepe enggak aku dhewe. Padake nyambut gawe bareng-bareng kok kaya ngono. Ya kuwi to. Buah dari hasil kerja keras Bapak Juwardi Pono Sumarjo, ya. Janjane ya nuwun sewu ora kok. Ya disurung saka donganing Buleginah. Bekasan gone usaha membanting tulang meres keringet bekasan saiki iso dadi kontraktor lan duwe perusahaan proyek ana ing seluruh Indonesia. Wah, ana ming ngundang wayang Climene pira? Ha iya. Kontraktor perusahaan seluruh Indonesia ngundang wayang Climen. Alah kecil. Ha iya. Wong ya ora larang. Terjangkau. Iya, di seluruh lapisan masyarakat. Heeh. Mengkari mbutuhke pirang jam. Pokoke tak watesi nganti 3 jam, 2 jam ya ana regane dhewe, ya. 3 jam ya ana regane dhewe. Ha iya. Aku ka ya sak ngono kuwi sirku ki ya sak jam bulming 2 menit. Oh. Sak lakon wis rampung. Iya. Ya seneng ya reng. Ing swasana kaya ngene, awak dhewe iso dikeparengake iso golek rejeki. Aya. Ing swasana kaya ngene isih akeh sing padha tresna marang seni lan budaya. Wekasan saka gedhening tresna karo seni lan budaya ora iso nanggap ana ing jaba, nanggap lumantar streaming, lumantar Climen. Lho, iso gampang, Tru. Gampang piye? Dhewe streaming saka kene dalem kono dikeki apa jenenge iki layar lebar. Wah, nonton sak omah bareng-bareng. Heeh. Nek kurang rame ngundang wong dodol. Ha iya. Lah wis kaya ewuh tenan. Oh iya ya. Mula iki dhewe isih buka Climen tekan Agustus. Wo, nggo dinggo 17-an kok kepiye ta kok iki? Ha iya. Kampung-kampung iki ya ada 17-an ya nanggap wayang Climen. Oh. Ning Bantul kene ora entuk rame-rame, ora entuk malam tirakatan. Lho wayang Climen ki sak Indonesia kok. Oh, iya ya. Heeh. Sing biasa kok ado-ado. Ya wis prihatin sik ya Reng. Heeh, pokoke ade iki nang ngene iki ya dianggep prihatin. Iya. Sing biasane ya wah apa-apa dituku, apa-apa ditumbas ya saiki sabar sik, disawang sik. Iya. Disawang, dilingi-lingi sik. Karo diunekke. Oh, ora ujar ora kaul. Tele kowe. Yo nembang yo Reng. Emah, lho. Aku lagi seneng ngomong kok. Iya. Saiki karo ndelok WA. Iya, mbok menawa ana sing kirim-kirim apa-apa ya, Tru. Heeh. Sugeng dalu Mas Bagong saking Mas Tristianto. Ya kirim saweran 1 juta. Wah matur sembah nuwun. Nyuwun lagu apa iki urung jelas Mas Tristianto engko ora. Oh, nyuwun gending caping gunung. Siap. Sugeng dalu Mas Eno kula Pak Juwardi nyuwun caping gunung diparingi bawa kagem Ibu Legina. Mugi sehat selalu transfer 1 juta. Iya, caping gunung wis mlumpuk 2 juta.
Ki sapa iki? Sekedar partisipasi kemawon nggih Mas Gun. Oh, nyuwun pepeling Mbak EOA kalih Mbak Tatin kunjuk Simbah Leginah Pono Sumarjo sak putra wayah Bapak Juwardi, Bapak Tumiyono, Bapak Tristianto, Bapak Haji Kondang Sutrisno, Bapak Wahyu Darmo, ugi kanca-kanca KPWS, PWKS, BKWK, DRG matur sembah nuwun. Ngagem bawa nggih Mas Gun sembah nuwun. Oh. Aku sing dijaluk Gunawan kok men dienehi Gunawan. Mas Gun kita kesela adminmu iki dadi lumantar dheke kowe sing lho aku bola-bali Mas Gun. Caping gunung ngambelne kumat. Agi bodol. Agi yang iyung lungguh dadah diganjel nganggo krikil. Ya wis. Ya. Caping gunung diaturake ring. Ayo, sindene ana pira? Sinden ya ora luwih saka 4 Notro. Heeh. Sesuk Agustus tambahi sinden 5 ya ora apa-apa. Oh, ngono ya, Gong. Ah iya, men adil. Sinden tambahi 5 pengrawit sudah 6. Ayo ora pengrawit ki ya nek iso ya tambahi ora. Caping gunung. Ya. Ana loro sing nyuwun Mas Tristianto karo Pak Juwardi. Ya. Diaturake sapa, Gong? Ya bareng ah. Menyambut gawe kabeh kaya nek pentas ning njaba kae lho. Ah iya. Saben bengi nyawang saka Agnes terus Mbrono. Ya. Agnes terus Ika terus Elisa terus Tati. Ya. Dijenglengke ora? Ya dijenglengke. Soale pengadrame nyewa saka Solo iki. Enfagru. Yo. Neno. Jeneng wong tuwa. Kuwi anggere kulino mencolot-mencolot ngono engko. Hah? Ngundi penyakit terdun. Iso gede to? Malah seneng. Nggih kambil dasmu. Yo, edan iki. Mbok ya wis rasa sentimen ngono kuwi dumetatin kok njur di ora sasa mlincipi carang papak, ora sasa mbibiti perkara sing wis adem. Den karo Tatini ora ana apa-apa kok senengane tok gawe kisruh meneh. Aku ora gawe kisruh, aku mung beda karo sinden-sinden liyane. Balik nang Agnes. Iya. Ya ora wis lawas to. Ya. Jlimen iki ya iso penak ya terus gamelane ora kabeh. Oh ya soalé saben wong nyekel instrumen dobel. Pamane sing ngendang karo suwit-suwit. Heeh. Suwit-suwit ki lho, masamu nek kowe dong teplong-teplong tung-tung-plong, ndak-ndak. Twit, ngono ae jan. Siapa? Itu termasuk 2 instrumen. Iya. Mula nek arep mangkat nyambut gawe, cangkeme dikumbah sik. Ah iya. Ndak ora muni. Ah iya. Aku seneng sing nganggo ngono gamelane dilarik lho. Ah iya. Suwuke ya Kang edan.
Kuwi iki gamelane wilane pira? Kok nganti tekan gedhe banget kuwi? Gamelan gawean dhewe kok. Oh Bagong iki mesti ngeyel. Ora ana gamelan ki ming 6. Oh, Jiro Lomo 6 ji. Weh, papate nanti? Lho. Slendro iki ora nggo papat. Ora nggo fa. Oh, si Fani lunga. Fani dengkulmu melocot. Pepiring sing disuwun sapa, Truk? Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Nah, ayo Elisa karo Tatin. Jumeneng. Ah iya. Ki tembang bernapaskan agama. Iya. Disuwun nganggo bawa. Iya. Jam 10 kurang 5 menit lho, sing kandha sapa? Senengane kok ngedeg-degi ora. Rukun Islam. Ya, salah siji utawa genti genten. Ya genti genten, Bleng. Supaya nyambut gawe bareng ki genti genten. Saking pundi niki? Manut. Dadi genti genten. Yo, genti kowe. Yo, genti aku. Ya ngono. Igong rawane awake iki pelajaran agama. Heeh. Cakepane iki minun pitutur ora sembrono. Iya. Ora kaya nek jenang gula kae. Jenang gundul. Rawane. Ya, ngalamunan. Soale kesenengane sih kaya cah cilik mengendang. Oh. Nek tuku bantal ya gambar I love you. Wis tuwa kok bantale gambar I love you tur warnane pink. Mantri jebul kuwu ya matane. Ngene, Mbak. Bene gegek padha ya Hello Kitty kaya ngono. Tenjang tenan. Saiki nanti mbok ora. Kesuwun. Ya, Mbak Tatin karo Mbak Elisa karo Salasu. Ya. Langsung loro-loro ae gong ndak selantek wektune. Ha iya, nganu Ika karo Agnes. Ya. Monggo. Jumeneng. Padha-padha nek joget iki lemah gemule. Apa? Apa, Gong? Lemah gemule. Gemule. Nek cara Jakarta itu nyebut lemah gemulai. Oh. Dadi ora nganggo ning gemulai. Lemah gemulai. Ngono. Lemah gemule. Gemule. Yo, piyai loro arep ngaturke apa? Mbak Agnes karo Mbak Ika. Napa, Pak? Lho mesti dadak takon apa, Pak? Kowe iki Mboten enten request. Hah? Mboten enten. Tak tilakane sik. Kowe nek mbok menawa sing nyuwun. Darling. Lho. Modar ora eling. Ora ana. Yo, apa? She's gone. Waduh. Gone sapa? Wah, ayo Jawa. Saiki Bagong jan modern tenan. Saiki saplok main musik apa lagu apa iso. Oh. Tembang kangen nggih, Pak? Apa? Tembang kangen mawon. Tembang kangen ya apik? Ya. Aku melara karena diri. Gong, mbok wis ta, kowe ngapa ta kowe iki? Tak tendrangi tenan. Ya? Langsung ta, Pak? Langsung ta? Lho, kok dibawani ya. Cah kok ora sronta. Niki nggih gentenan. Ah iya. Gentenan.
Bras kayak terus kayak ganti. Ganti legiem. Yo. Menguras tenaga. Iya. Terima kasih. Ampe tenan ya, kula joget yo mempeng tenan. Wah, kendangane yo ngejak joget ya. Ndung ditutang. Tantur tentang. Jeng. Jeng. Ai tenan. Iya, nyenengke tenan. Tang tututang. Ngono iki gamelane madhek. Terus tangane sing ndang. Jeng. Apa ya, Tru? Aku nek ora ulur kambang ora seneng. Ora sinom parijata utawa mijil ketoprak ora. Ora. Cah ora ngerti modernisasi desa. Iki modern werna-werna, saiki tembange semena-werna ora. Ning ya dhewe-dhewe nek aku seneng kuwi nek. Bagong mbuh seneng apa? Aku nembang apik-apik nek ra mangan ora seneng. Ha iya. Anggere ora ana seksi konsumsi, wis. Rasane kaya sepi. Yo sowan yo, nang endi? Nang gone bapak. Karo ngenteni ndoro-ndoro le diutus karo bapak mbok menawa entuk gawe. Jam berapa, Tru? Oh iya. Heeh. Wis jam 10 kurang oke. Heeh. Ayo iso nggon teruske lakon. Ya, kok ndak selandak wektune. Iya. Sik tak tilekane sithik sosok. Wingi iki oke lho terus sing wis bubar. Heeh, wis rampung ning jebono isih ana sing nyuwun lagu. Ha iya. Ha terus piye solusine? Setelke radio. Oh. Do trima ya. Tak apusi, Don. Iya ora apa. Sone ora sok ngapusi ngono. Yo, sowan yo. Yo, Kang yo. Ayo. Ngen. Mengarep buka celoke kok salah lho. Ora tahu-taune. Asline apa ta, Cak? Ngen, angin ngono kok. Oh, krungku nem jengkulmu mlocot. Guys, aku wae ndak salah ora. Trites, riris. Salah aku ya antir. Kono kleru kene kleru kono arep buka ngen kok anem ngeblek ndasmu. Saiki yo riris ngono kok trites kaya doro wae. Aku rene ngepleki. Oh. Aku anggere ana to. Ora. Cek ngudar dol nang pasti. Heeh. Ayo terus kaya. Janeng yaneng taloka kadirangit Pambang pantepas wulan
maning kalanggawan gelar pandhan moncar non lir kekonang surem sorote tan padhang Werkudara katon sowane Atma Jamwing Randu Gumbala Antasena wah caidan sowan mongko tanpa taliwara Antasena padha larja sak praptamu nggir slamet tekaku Pakdi ngaturke bektiku kunjuk nyuyung nggir ndak tampa liwat pangestuku tampanana ndak gegem dadiake jimat ana apa kulub dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan sepisan ngaturake bektiku lan Pakdi Rama Kyai Jodipati lan Paman Janaka dene ndungkap angka 2 sowanku lan kejaba mung diutus dening kakekne Semar sing wigati kakekne Semar mbutuhake pusaka negara Ngamarta ya kuwi kewinastan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada mula sowanku ngersaning Pakde tak wanek-wanekke matur ngersaning Pakde Punta aku nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada bakal ndaturake marang kakekne Semar Badranaya. Nek diparingake matur nuwun dene ora aku diweling karo kakekne Semar dikeparengake ngapuk ana ing negara Ngamarta, Pakde. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Ing Antasena teka sugal kang dadi aturmu. Terus Kakang Semar kuwi derajate apa? Kakang Nayantaka derajate amung Panakawan teka maringi palilah kelawan kowe supaya ngamuk ning Praja Ngamarta. Monggo kene iki papan dununge pepundhenmu, kene iki papan dununge wong atuwamu. Antasena, yen to pancen kaya mengkono nggir, paripaksa pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada ora bakal ndak paringake marang kowe. Nek ora tok paringake, aku ngamuk nang negara Ngamarta. Apa kira-kira kowe wani kalawan wong atuwamu? Wah, caidan. Wani karo wong tuamu wakmu Puntadewa kakangku. Wah, ora mbok jabel ucapmu tak seret saka daton. Ora mbok jabel ucapmu aja lakon dosa. Ana anak tak idak-idak legane atiku. Wah, isih begogok nek kono. Ora wedi karo bapakmu. Pak, aku dikongkon kakane Semar. Monggo aku wis aguh ngaturke pustaka Jamus Lima Sada ngersane kakane Semar. Prasetyaning jiwa satriya kaya anakmu iki tinimbangane aku bali ning ngarepe kakane Semar, aku ora iso nggawa pustaka Jamus Lima Sada, tegese aku ngelincati apa sing wis tak ucapake. Satriya iki nek nganti ngelincati apa sing wis diucapake lan ora kasembadan lan ora jumbuh kelawan apa sing wis diucapke, tetel jiwaning kasatriyan tinimbane aku kelangan jiwa kasatriyan, aku idak-idakan ning kene, men mati ning kene ora apa-apa, Pak. Pakde ngetoke pusaka kantinen boyongan marang ngersaning Kakang Semar nanging wanti-wanti kang dadi wekasing wakmu Puntadewa yen wis purna pedamelaning Kakang Nayantaka. Pusaka balekna ana ing ngersaning wakmu Puntadewa. Njaluk pamit Pakde matur nuwun. Mangasa umyong ambrengeng kati karunaning kaswase dosang Ganda Astratmaja barep kakangku teka ngiklasake pusaka marang anakku Antasena sing mbutuhake Semar. Mompo apa kang dadi ature Antasena jumbuh kelawan jiwa kasatriyane. Mula tinimbangane anakku Antasena mengko tekaning pati merga mbok Pulasara.
Aluwung pusaka ndak paringake. Wah, yen nganti pisah lan para Pandhawa, Pandhawa aja nganti keri ayo sumusul marang Karang Kadempel Werkudara. Tadian Gatotkaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna iladala jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Gatotkaca kasinggihan Bu sumengka nggonmu swanen ngersaning wakmu ing Ndarawati kula pringgondani ana wigati apa sepisan ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih mundi ngemban dawuh timbalanipun Siwa Semar Badranaya lho Kakang Semar ya gene badhe nyuwun ngambil pusaka negari Ndarawati ladalah ngambil pusaka negara Ndarawati apa yang bakal diambil dening Kakang Semar ngendikanipun Siwa Nayantaka utusan dhateng pun Gatotkaca bilih sak mangke pusaka Ndarawati senjata cakra kepareng boten kepareng badhe kula suwun ngambil kaya boyong kula aturaken dhateng Kang Siwa Nayantaka wa Prabu Ndarawati. Sik aku tak nyuwun prisa awakmu tak takon marang siramu ya nggih nuri aja mbok tutup-tutupi nanging kowe prasaja sira kulup diutus dening Kakang Semar supaya nyuwun ngampil senjata cakra Gatotkaca budal sowan ngersaning awakmu ing Ndarawati kasinggihan aku tak takon pawadane apa dasare apa ayo saiki jujur yen kula pringgondani gelem jujur kelawan wakmu ing Ndarawati tak paringake nanging yen ora jujur ora bakal tak paringake. Mboten Bu. Iya, Gagi, matur ing prasaja nggih. Yata laruta saking kutha Sangkara kula. Yen amutusa Sang Sri Kakang Nayantaka Siwa Nayantaka dados lantaran tumedhaing kanugrahan inggih menika wahyu kamulyan. Kinarya syarat srana supados Pandhawa ingkang nampi wahyu kedah wonten pusaka 3 pustaka Jamus Krimasada senjata cakra lan Kyai Alugara wa Prabu Ndarawati jagat Dewa Bathara Gatotkaca. Sawise sira kula pringgondani nampa pusaka senjata cakra nggih. Saiki aku tak takon karo kowe. Parpaduka badhe nyuwun priksa menapa? Sing gayuh Alugara sapa? Kadang kula Kakang Mas Hanantarja inggih Kakang Mas Antarja. Budal menyang Mandura kasinggihan mekaten tak susule kowe budal ning Karang Kadempel mengko ndak kriwikan dadi grojokan geguyut pisan.
Pati tuwinares Sora Kresna langkung tresnanira marang Diapanon Cinawi jagat waisane Bathara Abdara jagat Antarja iki kasinggihan pangaten lho Sowanan pati nimbalan marang negara ing Mandura widodha salakumu niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi utawi ingkang putra kunjung kersa paduka Kanjeng Ing Mandura ya tak tampa ralat pangestuku tampanono lho pun dinggo jimat warit dayanana ing kasantosan wigatine apa ngemban dawuh timbalanipun Siwana Yantaka supados ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Ing Mandura bila dikalengkan sak mangke Siwana Yantaka mbetahaken pusaka negara Mandura lho mbutuhke pusaka negara Mandura piye tegese? Kula dipun dawuh supados nyuwun ngambil pusaka Mandura. Pusaka Mandura apa? Kyai Alugara ageman dalem sinuwun Prabu Mandura. Wah, dal karepe dhewe. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Wah. Lah kok dadi sak derajate Semar kok kepengin nyuwun ngambil wujuding Kyai Alugara. Antarsa, monggo kowe tak kongkon, monggo kowe dikongkon ana negara Mandura tanpa wigih ringa-ringa tanpa isa mbedakake antaraning Nata Mandura kelawan Semar Badranaya. Semar mung derajate ngaceplik, Semar ki mung Panakawan, Semar ki mung Batur. Lah kok dadi kowe abot Semar trimane wakmu ing Mandura. Apa kira-kira apa pusaka ora tak parengake marang kowe? Niatmu piye? Badhe ngruda paripeksa. Lho, wani karo Baladewa. Iki kula ajri menapa, Wah, lakon glandang negara kare. Kunang Kanjeng langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Yai Ndrawati ih kasinggihan kula ingkang sowan aja kok penggak menungsa kaya Antarja Nadyan kuwi anake Werkudara nanging mulang sarak lawan pun Kakang ing atase aku persasat kaya didak derajate ning Kakang Nayantaka mung sak Semar wae kok nyuwun ngambil Kyai Alugara moko Kyai Alugara kuwi pusaka agemaning pun Kakang aja derajate manungsa dewa wae ora tak keparengake ngambil pusaka Alugara. Lah kok dadi Semar nyuwun ngambil pusaka Alugara ki anggere piye? Kok Prabu kula aturi sare sawetawis. Kula badhe munjuk atur. Lho. Munjuke sapa? Munjuk atur. Si Adi arepane pangandika apa? Kakang Semar nyuwun ngambil Alugara menika mboten namung kinarya bab ing ngenteng nanging nuwun sewu. Menika kala wau Gatotkaca ugi ngambil senjata cakra. Lho, Gatotkaca ya ngambil senjata cakra. Inggih. Ndok paring ngambil, kula paringi ngambil amargi badhe dados sarana tumedhaking kanugrahan. Oh, mudune wayu wayu. Wayu kamulyan ingkang Kakang Semar dados lantaran syarat tigang perkawis menika dadipun leksanani. Mangke menawi pusaka tiga sampun mlempak wonten Karang Kadempel. Wayu badhe tumedhak angkahipun Kakang Semar ingkang nampi namung kadang paduka para Pandhawa. Ngono piye Antarja? Kasinggihan mekaten wae. Ah, tampanono Alugara, tampanono Alugara.
ngaturaken panuwun nggih Den Ndara Antasena. Iya kae padha-padha. Ndara Garukaca ngaturaken panuwun. Iya. Siwa Semar. Ndara Antarja ngaturaken panuwun. Iya Siwa Nayantaka. Sinuwun Punta, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ndara Setyaki. Setan dapure Bagong. Teka-teka tak kira nek piyayi. Kakang Badranaya nggih. Pancen kula nampi dawuhing dewa kinarya lantaran tumedhaking kanugrahan. Pusaka niki pancen dadi syarat supaya sampeyan rawuh teng Karang Kadempel. Nek mboten ngoten ndak sampeyan ora rawuh teng mriki. Kedhisikan sing padha gayuh kanugrahan sing padha ngerti nek enten kanugrahan tumedhak naminipun Wahyu Kamulyan. Gandeng pun jangkep jumbo lan ngendikanipun Sang Hyang Padawenang ya Sangase Prana. Monggo Gus kula aturi nampi Wahyu Kamulyan muga-muga Pandhawa sak pujanggane klebu Ndara Baladewa nampi kamulyan wiwit dinten sakmenika ngantos sak terusipun Ndara. Panuwun ingkang tanpa pepindhan Kyai Semar nggih purnaning gati Sura Sudira janing Kang Rat Subrahca kaping Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih. Mugi-mugi wilujeng ayom-ayom tentrem lan tansah nampi barokah sing gawe urip. Sing ala dibuang sing becik awi sami dipun padosi saing-saing.